Bot-bote pengen nonton Niken Salindri iki lho. Aku mak pratap iso teng crunguk sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat urung? Urung. Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nganti kecepet sunati ning kono engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Elok nganti kaya ngono. Ayo. Wis lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Heeh. Terus ya. Sinopo sinu karata mereka tarata makartining ngelemu kang tumrap ning tanah Jawa Ngono. agama ageming aji Luar biasa. Yo, Nduk. Kelangenane bapakmu aturno nggih tamba kangen luwih dhisik. Nggih, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk ya. Nggih. Oke. Wis nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, nggih. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke.